tegane ati. Tegane atimu no. Mongko setiaku atiku kepengin lelati keluarga besar Arema Sadono Pak Rebo Hanjaret Sundula langit Dimas loro Raono gunane arep sambat karo sapa aneh katira ono wong liya
sapa Cak Jono yuk. Oh iya Cak Jono. Nah, Cak Jono hari itu ganteng banget. Lemes. Pak Waridi bibar niki lagune napa Pak Waridi? Oh, nembe dahan Anjir. bakso. Berarti Cak Jono ki kasaprene lho, Cak. Kebayar. Astagfirullahaladzim. Kowe linggo nul. Ayo, ini. Nah. Aduh, hari ini tuh Cak Jono ganteng banget sumpah. Aku lilo sakabeh timbang loro. Aku pikirke kok menawa wis nasibku kudu pisah kelawan seliramu. Masih bersama Songro Pengendali Cahaya Musuh. Songro, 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 Songro. Songro, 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 Songro. Oke yuk, masuk Songro. Hanjeret sundulo langit dibahas loro ora ono gunane arep sambat karo sapa aneng ati ra ono wong liya pancen lara jroning ati yen kelingan ora bisa mari yen padha jare tresno ning saiki sliramu ninggal lunga ora ngira jebulane saiki wis tega apa pancen dikarepke tinggal aku nganti saawase Songro. Oh, Banyuwangian berarti dihabisin dulu Pak. Oh nggih, Keno. tinggal sak pupuh dalam kelas riyen nggih. Aku lilo sakabeh timbang loro. Aku mikirke mbok menawa wis nasibku kudu pisah kelawan seliramu. Monggo Cak. Wes, Pro. Kentaran monggo bosku. Monggo. Monggo Pak Monggo. Sampo sing
katur Om Suwasno, sugeng sonten sehat selalu Omku, matur sembah nuwun. Cara kem, angga cara kem. Acara kem. Cara kem. Cak Rohini biasanya dungdat lho Mbak. Iya ora apa-apa iki kanggo anu pemanasan. Kuwi langganane Atria biasanya. Iya, Atrian. Tak rewangi pati Saroy. Sampai ya tak cuma Sampai bawah. Sampai bawah. Sampai bawah. Sampai bawah. Sampai bawah. Sampai bawah. Oh Pak Haji Komen. Waduh Mas. Om Setiono 78 sugeng sonten. Sapa sing ora kedah Pak Haji Komen. awe-awe. Waduh mencak. Rasa kebutuhan hatiku. Loh Pak Haji kok ya kebrevet to Pak Haji. Eselan duyungmu. Om Sukadi Kartono sugeng sonten. Sayangi anak kula wis rondo cacana. Ana jaga dambe desa. Tapi bisa matur sembah nuwun. Aku kedadan rena wengi. Tansah kelingan. Pripun Bude? Edanan rondo ibarate kodhok kayolina. Kakak Gino, aku jauh di sini di jalan. Iya Dek, bablas nasi juman Dek. Siap, Pak Haji Tomin, pripun? Iya. Nah, ngono lho tak tunggu-tunggu. Siap, nggih, sambel kemangi mangke diparingi. Kula nunggu lho Pak Haji Tomin. Nggih. Nggih sesuatu. Tak rewangi pati Matur suwun. Kondalan aku. Pak Haji sinten iki? Iya, iya, iya. Tarik wangi tekan dalan aku. Ugi katur Om Suwasno, matur sembah nuwun. Ayo tukang balon yang mau nyawer boleh. Niki. Lah kok terus nyucuk-nyucuk. Ini lho Mbak, sini lho Mbak ngono. Keluarga besar Boyolali, Pak Sukadi Kartono sembah nuwun. Tuli tali tuli tali tuli tali tuli. Sampun matur suwun Pak Haji Tomin.
Matur Ganteng dilanjut sembah apa ini nuwun, Pak? Jas. Lagunya apa lagi? Metu juga nggih, Bu. Ayo Cak Man. Lho, Manut ditunggoni. aja. Yun tekan, yun tekan. Matur sembah nuwun. Ganti Cak Rohen ya, Kakak. Urip ono kutha Sambal kemangi yun. Matur sembah nuwun Cak. Kembali lanjut. Sambal kemangi. Jangan asam kecut, sambale kemangi. Mangane bubar nyambut gawe. Ganti rokok lilin dewe. Yo, Sugeng kantor Mbak Wanti, sugeng kantor sehat selalu Mbakku. Bapak Sulyono. Ingkang kersaken sedhuting monggo. Pak Sulyono, monggo Pak Sulyono. Ayo, rapat ke Pak Sulyono. Mas Suryono. Tali tuli tali tuli tali tuli. Sriwuning Gusti Mas Suryono. Goyang. Laput tresno Mas Suryono ning kene. lan sedaya pati.
sepuh nyuwun digarap koplo. Nggih. Dintosi Mas Sulyono. Nggih. Katresnan ning wirat moyo. Dinapi dening lara srihune. Wirat moyo putrane ro. Prapteng leno. Pecah 1000. Oh. Iki nganggo ambekan apa ora? Ini kita mau Anggo cak roke ya ngersake pecah 1000. Carohe nyuwun pecah 1000. Katresnane Solololo. wirat moyo dinapi dening lara srihune. Senadyan wekasane rodo tanding lawan minatiko. Bapak Ketua Umum nuwun napa melih niki?